jenenge wong nyambut gawe tahun iki kok semakin sulit terus piye? Bendino bolak-balik ditagih bang. Nyambut gawe langsung kok nyerot angel iki piye ane iki. Winginane iki lho arep buwuh nganti ora iso lho. Terus piye iki solusi winginane iki? Pak, ikut ning ndi, Pak? Jadi mau mari kok diai tole para jam-jam ini kayak mulai belakang nanti ai. Para nang cangkruan tong ngopi tuh Pak pesaman karo arek tren-trenan tahun saiki ya. Ngopi nang cangkruan bae kanca-kancane no. Iki piye tole bocah kok sane kelayapan para ramene kayak mulai wis gerang-gerang jembutan kok ora ngerti gawean piye karepmu kuwi. Walah Pak, arek nang ya dolan no Pak, muda pendok omah. Ayo jenuh no Pak, aku iki. Lah aku kok dengaren golek ibumu ku anak apa kok dengaren nilik ibumu anak perlu apa? Kene lho Pak, aku ki mangi ditakokno ngono salam. Lho, lah ditakokno apa? Apa awakmu gak kesro ning kono? Yo gak ya Pak. Lah nek masalah apa? Kene lho Pak, aku ketipek mantu nek ngono salam. Lah ibu ning ndi? Aku nek perlu mbek ibu Pak saiki. Lah dia ora nyambut gawe ora godak sisi ora iso kok. Ape rabi yo. Apa iso ngomi ya apa mbek gagal bojone. Wah, nyambut gawe lontang laku kok jaluk rabi. Oh alah Pak, aku ki saya rabi Pak, mosok aku pe kalah mbak Pitik. Pitik iso ngopeni anak-anake dhewe, mosok aku pe gak iso ngopeni bojoku dhewe Pak. Ini lho Le, lah apa seru persyaratan wong rabi iki persyaratan siji, lanang. Loro kudu retah utawa supit, nek gak ngerti supit ya sunat. Lah wong wis sunat kok njaluk rabi. Ya sunat dhisik kok bar sunat baru dirabi. Ora sunat kok njaluk rabi yo. Terus piye? Pak wingene sing sampe nanggap orkes bukan sunatku ta Pak. Loh, winginane kapanan sih nanggap orkes ku sunate bapak Le, sunatmu. Lho Pak, sampean guru sunat kok iso dadi aku piye Pak ceritane Pak? Ceritane aku gurung sunat iso dadi awakmu ku biyen ning gawe karo ibumu ku tak silekno Le. Makane iso dadi awakmu. Pengen rapi Pak. Masalah rabi ki gampang Le. Aku ya pengen ro calonmu, ya pengen ro kadane marotuamu ki piye. Masalah rabi gampang, soalnya rabi juga ngawur Le ya golek dino barang. Ora kok ora beno pitik. Golek dino, kok temune piro iki dicocokno. Ora syukur angger. Ini lho Pak arek engko tak kono rene lah tak tutune ibu. Lepo saiki ning ndi? Ibumu pono mbong tuku obat nyamuk kena gak mulai-mulai mesti larang genggek apa piye. Obat nyamuk ket mangrap bali-bali. Bayu, Mas Bayu. Mas Bayu. Bayu. Oh, lagi kita main. Mas Bayu. Assalamualaikum. Salam sinten nggih? Aku. Oh, iya Dek, monggo Dek, monggo. Karo ta sampean piye to? Aku mbok gawa ini ora mbok rapi-rapi. Ngene lho, Dek, aku mau ngundang wae bapak ibuku. Lah bapak ibuku memang cek ngenteni dino, cek nyocokno dino barang mbek wetone awake. Aku pengen rapi. Tenang Dek, aku bangga tak rapi. Aku rapi kayak kucing tak bermanak ditinggal ngono kuwi. Pengen rapi. Iya Dek, sing tenang, Pak, gak tak rapi ya Pakmu, sing tenang ta. Pak, mantumu sama dhewe rene Pak, iki lho Pak, anake Pak. Enak apa to Le bengah ngok gini enak apa? Iki lho Pak, mantumu sing dhewe rene iki lho, iki bocah Pak. Iki kita ada calon mulai. Jadi mau tak dulu. Dulu dan tidak sih kok kayak gitu. Iya kan dengkul tau. Tiba-tiba awakmu tak dulu calonnya anakku ini. Nggih, Pak. Oh, lah aku seneng tenan tak karo anakku. Nggih, kula pun dibolak-balik kok. Wah, dulu sih sampai rasanya kok senengnya aku tak boleh tak boleh dino lah ngibadahi ngono. Wis Nduk, nek aku padha senenge karo anakku. Oh jeneng wong tuwa ya bangga tak restoni. Ya wis nek ngono aku ndak tak golek dino lawane Mbah Yai. Mari ngaji nduk sebelah kono iki Mang. Jare tulung mari ngono sebelah nang sebelahe maneh. Wis ya lumayan ya. Tapi iki Mang kok ana manuk perenjak kok muni nduk ngarepku iki Mang bolak-balik ana apa lak ngono.
Heran aku. Assalamualaikum Mbah, kula nuwun. Assalamualaikum Mbah, kula nuwun. Apa iki? Waalaikumsalam. Rene. Ono apa le? Kene. Ana pendunung apa? Ngeten Mbah, kula niki mara mriki wonten perlune. Nah, perlune apa? Ngeten kula niki kan ajenge gadah damel ta Mbah, ajenge mantu. Lah kula mriki niku ajenge pados dina. Lho, lha apa dilogoleki le? Lah kula ajenge mantu niku pados dina sing sae, damel ngijabaken yoga kula niku lho. Dino kabeh ku apik. Sing gak apik ku dina Jumat. Jadi napa Mbah kok? Nah dikit Jumatan nih, nek awal. Dino kabeh apik. Nah kirane anakmu apa le? Kemis pagi akad kliwon budal ngemis mlebu ning pawon Mbah. Nah jenenge sapa? Jenenge Ahmad Bayu Triwaluyo. Triwaluyo, rupane Mbah Triwaluyo. Mosok ngunduh anu walu bareng kaya anakmu jadi walu. Triwaluyo. Ya wis. Nama dia sapa jenenge? Lebori Dewi Angger Sari sapa jenenge lali aku rada lali Mbah. Mari ngono tak takoni mantuku. Kaya koplak tenanan. Ilingku Dewi Angger Sari Mbah Angger Wani mbok piye lali aku Mbah. Sing kena nek rene ki wis syarate le. Lah syaratnya niku napa Mbah? Biasane rene iku mesti ya kaya biasane niku do ngopo ora. Dalah. Do ngopo ora biasane niku kene iki mesti nggo syarat. Masalah syarat itu gampang Mbah pripun Mbah? Dino sing suwae damel Kabeh ku dina apik. Sing penting kemang jenenge sapa? Lah tiran dicutet ngono iki. Masalah pun kula sebutno Mbah jenenge juga Dicutet dadi ditulis-tulis gak ngerti ditulis iku. kudu dicutet dicatet. Ya bener cocok niku Mang. Nah, kudune kemang dicutet ya. Nah, Kalau iki dicutet mah dicatat. Oh iya ya wis bener cocok niku Mang. Dicatet, ditulis baru karena aku. Nah, itu dihitung dadi hitung-hitungan. Itu ngopo Mbah? Itu ngutang ta itu ngopo? Asline endi sih? Ora endi sih? Aku kok Ora. sing genah sing dadi engko mlaine nang ndi ngene iku dudong. Daerah endi mono sing digawe basane sing gawe jangan tumpang lho. Apa sih jenenge godhong apa? Oh, mengki Sing gawe basane gawe wong godhong tumpang iki wono sing godhong iki gawe jangan tumpang. Wonorejo. Mono godhong salam, godhong ono salam. Cara ngono. Wangen di pasen sitok ngene iki. Mene mana rene ya. Nek saiki takok mana ya. Asli ndi asline iku? Asliku kono daerah Kunjang kono. Apane pojok? Ora sampai. Saiki ngene ae. Tirane apa? Ya. Lanang wedok tirane apa? Engko tak cocokne. Nah nek tirane saiki kan naga dinane nduk lor. Nah kudune kan ngidul, mlayune ngidul, ngono. Oh. Nah tirane apa? Nek tirone anakku sing lanang iku Senin Legi, dan nek tirone calon mantuku kuwi Selasa Kliwon. Rasa kiwan Senin Selasa lagi. Wah, iki nduk. Oleh piro iki? Apa sampai 6 piro? Papa taruh 6 rolas, Mbak. Gak 10 ta? Masuk 10, Mbak. Lah iki gajiku 10 iki. Oh, iya. Aku biyen gak sekolah banget bodoh aku. Itu Kan Engko tadi kemana nduk kono? Engko meneh mara maneh. Saiki golek buku catatan takokno jenenge sapa. Sebab dina iki lho lor kudune layune ngalor ngidul. Oh, ngoten. Ya. Ya wis Mbak, nek ngono tak nyun pamit ya nggih. Nuwun. Oh, nggih, monggo kula iki. Nuwun. Nggih, monggo kena Wis disiapno ta iki, Mas? sampun nek. Dan iki nganteni nggih pun siap. Oh, wis siap jam. Nggih. Ini, Bu. Oh, kleru ta? Cek, tak selesai, Mas. Nah, iki laporane iki, Mas. Iya, Bang. Ora nomor piro, Bang? Ya wis mari ngene pindah iki wis lagi enteni ya dhewe. Cek, Tulis sik. cek Mas ya. Nggih. Tak pakai sik. Nggih.
Karo tanda tangan. Tanda tangan Duk. Jenenge sapa nek kono? Jenenge tulis tanda tangan tok iku. Ojo ndredeg. Nah. Ki wontone. Iso. Oh, mungkin. Iki bangsane. Anakmu ne. Nggih, iku. Ojo gendel kae kowe. Gur budak-budak Pak, nek ngomong kan budak-budak. Gini. Kula boten saged nulis, Pak. Cak jempol Tanda tangan yo. Tanda tangan. Boten saged ae kula. Wis jate wis beliau. Cak jempol mau boten apa-apa. Kula boten saged. Awakmu bener teman-teman seneng ta? Nggih, leres. Lah awakmu Duk. Nggih, Lah pedhe nduk ndi? langsung mereka kendaraan. Lah pedhe nduk ndi? Betul kula kan masalah iki. Lho kok mencra-mencra ya wong loro kok gak padha. Jenenge wis apik lho. Weh, lah temune siji pedhodho darah siji nduk musola terus piye ngene kaya bingung kene iki jane. Nah, gampangnya digawe terus ini kowe. Tetep saiki langsung diarno. Saya tak takoni Pak. Ini. Iki diwakilno ta diarno. Anakmu ku pedho ndi? Temune riyen ku terus iso gedean. Lho, iki Pak minta untuk tulisan repot iki Pak. Ternyata mau lho ben sak gegen dijawabno. Soale yo gone niku pun beler punan. Ora pengen bulan madu. Kae genah. Nah, iki kanggo salawase ora tok-tokan iki. Dicatet, Dicatet, ganggu. asal usule. Lah iki dicotat terus ijabane kapan? Yo mari ngene. Oh, mari ngene sapa jeneng kan ditulis. Yo takonono. Anakmu sing dijane anakmu iki anakku iki. Oh, lha iki calon mantuku. Oh, takonono sih, temune nduk sih takonono. Sih, Nduk, kalau anakku ki ngono, awakmu kok iso kenal arek iki? Biyen ku critane temune ning ndi? Ceritanya aku ki pas dolan Pak ketemu adik iki. Ngombe nang es temu. Takonono iki calon mantuku iki. Sih, Nduk, tak takoki Nduk, awakmu kok iso kenal anakku ki mau, ndak temune sampean niku ning ndi piye? Ning sor jembatan. Apa ning sor barongan apa piye? Kok nek jembatan barang iki ya ngono. Kintir banjir dah, kintir banjir. Wis tak jawabno yo. Masih digapno. Siapa jenengmu lalianmu ya? Ayu. Si banter. Ayu, Mbak. Kurang banter. Siapa jenengmu, Mang? Ayu, Mbak. Siapa? Banyu. Cak. Kak. Sik. Ndang jatuh sok ngomong kok tau ora penentu iki. Iki cepet iku basa cepet. Oh, cepet ya. Iki bahasa Arab. Bahasa Arab model saiki. Kowe katrok. Oh iya. Monggo. Lho, kasus mawur piye iki bulet iki kok gak mari-mari sak seneng wong aku. Silap pindah Kan enem iki nggo. Ini Pak E. Oh, nggih. Tak jamu saiki ta? Nggih, monggo nggih. Saiki lho ya. Nggih. Sa. Ya. Wis dadi bojo. Wis yo, mbak tak mulih yo aku pindahne. Pindah yo. Oke, Pak. Yo. Sing rukun. Ojo geger-geger. Nggih, Mbak. Yo, pengen jalan piro? Aku sih anak 10, Mbak. Oh iya, lha pengen di piro le? Yo nek iso 30 pisan. Oh iya, gak apa-apa nek putuku. Engko kena pasar ngudul ya wis bulan. Tak dolen situ. Yo, nggih. Atur suwun nggih, Mbak. Ya. Iki opo sih iki opo sih? Kena opo? Opo sik utang duit sik 2.000 utang piro? Wis, ayo, tarang yo. Nggih, monggo nduk omah iki. Urusan nang omah. Aduh, jadi suami istri ta. Ayo nang kamar ya. Oh iya, Dek, ayo Dek, saiki main bal-balan, Dek.